Nendi kok tutupan iki. Kandang kok sepi ya iki. Nendi bejo iki. Bejo. Bejo walah bejo turu jebul. Lah malah turu. Tangi bejo. Wih lah mameng ngeliat mimpi apa ya tahu sampe sisan. Tangi Woi, lah. Woi. Malah nantang aku ijo. Tok pakan lu sapine iki. Lah kok sapine ra poso to Le, dadine ra mangan. Wih lah ho to. Weh. Telele. Goro-goro tok buka to. Dadine apa to? Aku malah ratangi tadi. Tapi cepet tapi. Ah mambu e. Lho. Aku cepet dilapis sik. Wah, godamen wae Le. Wah, goro-goro ngimpi apik-apik tok buka to Le ndelai. Lho saiki bar iki malah aku makan iwak nang bangetan kae. Nang ndi Le? Wetan kono kae mbang yo. Ya wis yo Le tak jikok tok Le. Yo mana aku saiki yo. Yo. Sik Le tak nutup kandang Le. Wah, udara. Motor iki yo. Kayak maling ku. Udah we malah. Esok mangkat kerja karo Lekmin. Wah, kowe iki Pejo. Wah, sik jo baleni. motor tuwa e. Wah, gak coba ini jo. Kowe lawah jan wis. Wah, jan. Ketole Lek. Ono ugit wong sugih mantane kau ngene. Wis tekan. Don. Wis belum balik kene balik. Oh. Wah, oke wae. Ini ngomongi kok ora paham kowe. Ora pampi tong tangi turu kok ya iso-iso. Bange iki pakane jo, pakan iwak. Lah, pakane wek dari sithik to, Lek. Atene kowe iwake duwe iwake akeh. Ku mah do jotos-jotosan. Malah jo kok tutusan wis ngene jo, ini tukunya, iki tuku pakan. Mek sithik, Lek. Pas itu pakan kuwi dan tuku ngono kuwi aku jo. Tukune nang ndi, Lek, tukune? Ana yang tuku soto mau bangunan ngono lho. Masa iwak dipakani soto. Lah, tekan toko bangunan iki arep tuku bendera tak nggo benderate untuk apa piye? Lho lah jo, makan jo kan omong kuwi jo. Ora wadah mego. Lek, nek kebawa e. Yo jo, padha iki. Wah, lu montor wae iki. Lek, kuncine. Kowe nganggo pit kae ranggo motor iki. Wis wong sugih kok pelite pol. Wah, dumeh wong sugih. Cilik montor ra oleh, aku mek kon ngupit elek kaya ngene. Kamu ini ngedumel apa toh? Dinae gawean kok isih bersula wae. Ana kentil lho piye? Weh, Til. Kowe ngopo e? Weh, kowe iki sapa e? Oh, kowe iki bejo bakule pentele kok. Matane mbok buka sik lho kacamatane. Sik ngene-ngene iki ya. Odo. Buka sik to. Oh, alah kowe to, Jo. Ha iya. Ngene delok ngene. Ya. Seraraku. Ngapa kowe mblayang tekan kene iki? Lah piye to? Saiki aku melu lek men kerja nyambut gawe dikon ngurusi sapine nang kono. Lah piye to? Kanan to. Wingi aku badhe tinggal karo bojoku minggat karo wong liya. Lah terus piye kuwi?
sakjane ya sakit. Ning ya piye neh kudu ikhlas e. Rasah nangis. Layangan pedhot wis akeh sik diuber kok. Wis to tenangno pikirmu. Aku duwe solusine, Jo. Solusine apa to? Iki apa lho? Tak elingke. Apa kuwi? Ciu. Eleh. Barang elek, haram ra oleh iki. Kowe rasa gawe perkara karo aku kowe tak kiwa nggo tanduran semampir we. Aja emosi dap. Ngene lho, Piye to? delok wong-wong sugih kae. Deke duwite akeh biaya. Lah iya to sugih kok. Nek stres ya refreshing ning amplas kono ae lho. Neng Bonbin sing akeh binatang-binatange. Neng Singapura. Ngopo? Ale nguyuh neng Prancis kok. Wah kadoan. Ale ngising neng Jerman. Walah le seloto. Le cewek nganggo duit. Le cewek ngene iki. Kaya nggo duit lho wah. Nah, biasa lah nek wong sugih. Lah, nek awak dhewe iki refreshinge nang jero botol iki. Moh, haram iki, elek. Jajalo sithik wae. Tak jamin sak glogokan langsung los. Tenan ora kuwi. Aku yang badhe tinggal bojoku lho, pengene ya ngefly. Jajalo sik. Yo, Tenan ora iki. aku tenan to. Aja omong sapa-sapa lho, Dong, nek aku ngombe. Ora tak omong ki. Wah, mak glenggeng to. Piye rasane? Las. Enak to? Ngeten. Karang iki. Ayo direwangi. Wis gantian. Wah, garis sithik iki. Botole iki lho garis sithik. Kowe sak ndedet ora nggo tuku. Ah duitku entek. Kowe gawa duit ora kowe? Gawa. Yo tak kei. Kowe tuku. Nang endi le tuku? Ya nang toko bangunan. Kok nang toko bangunan to? Ayo kok nang endi? Nang toko bangunanmu didoli semen. Ora apa-apa nggo tambul. Aja engko nedas sangkeme. Wis kakek ngomong kowe dono. Aku gak penak iki. Oh ya. Sik ya. Ah, ngono, aku gak ngentekke ra apa-apa. Wah. Ndake. Awakku kok anget ya. Ndasku ya mumet e. Mataku blabur, tak turun sik. Aduh. Wah, rezeki anak soleh iki. Wis mabuk di Bali. Oh, jangan bejoy, jangan. Oh. Wah, awane esuk-esuk kenake ngopi sik. Oke, iku lah. Wah, esuk-esuk ndelok kaya ngene iki. Wah, masuk iki. Aduh. Iki bojone ya iki ya. Kok kaya pondok-pondok ngene jan. Wah, masuk. Kaya ngene iki. Aduh. Aman. Wih, kira sing gunuk-gunuk iki tak cate. Ngece yo, Mbak. Balasan ketoke wong TKI iki. Dari Malaysia iki. Oke, Mas. Kece aja. OTW. Baca sikit. Oke.
Lagi ngapain itu, Mbak? Wih, sik bulet ya. Iki ngopo iki? Oh. Waduh sinyalnya elek iki. Loh. Kok sekane esuk? Nang ndi yo iki? Sik. Lah. Berarti sing nggo pakan iwan ndi? Walah codot anak-anake tenan kok. Go kentil. Wah, masalah tenan iki. Iso dikentel kalau lekmen iki. Waduh, pakan sik nggo iwak ya ilang. Alah. Ya wis lah. Tak bali sik wae. Waduh, ono lekmen gawat iki. Wah, boys tenan nek Janis. Jo, ini ngopo Jo? Gak gue gak bigol apa nih Jan? Rene, pak golek ya iki. Rene dak. Yo Lek. Ini Jo. Ini Jo. Kamu nih Jo. Terus kamu nih Jo, sedino ilang ra ketok. Terus pakane wae ndi? Wae tok pakane urung. Anu Lek. Anu apa? Jelas kok anu iki. Urung Lek. Lah duwite nek ndi? Duite ilang tiba. Walah, Jo. Duit wis iso kelangan dapat pasangan Jo kowe iki. Sik, kok tutupi ngopo tanganmu iki Jo? Prongos apa piye? Ora Lek ora gedule. Walah, kok kaya mambu hitam galak Jo ijo. Lara beres iki Jo. Buka Jo. Kowe ngombe ya Jo? Ora Lek ngombe apa? Bojo fitnah, jon nuduh. Loh, ini kaya ngene ya Jo. Aku ndelok tingkahmu iki kaya aneh, mencurigakan ya Jo. Ngene lho Jo. Kowe sak pinter-pinter ndelok batang Jo. Aku ini bakal konangan. Kowe ngombe ta Jo? Nggih Lek, Karo sapa? iki ngombe kali kentil. Ini anake lek kardio kono kae. Oh Lek, Wis Jo, sesuk aja dibaleni. Kono mlebu sak adus ben seger awakmu kepenak, gek turun. nggih Lek, ngapunten lho niki. Ya ono busik ono. Tak baleni. Ya, ono busik ono adus ben seger awake ya tak. Sampun kele kopi karo delok golek meneh. Tapi delok delok beda mentem marai mumet.